Kula diaturi pinarak ana kene kotak kene. Monggo mriki Mbak Wiwit. Monggo. Mentaram, turuk. Yo. Ae aoe. Larak disampirke Wilujeng dalu Mbak Wiwit. Wilujeng dalu Mbak Ibu. Nggih, pinanggih sehat sedaya nggih, Pak. Alhamdulillah sami sehat sedaya. Mas Gareng. Apa? Pripun kabare, Mas? Pengestumu tambah tuwa. Alhamdulillah. Kula kangen banget lho, Mas. Ah, kowe sing kangen ra kowe tok, aku ya kangen. Temen ya, Mas. Ah. Yen pamunten kala wingi sederek dalem pas kagungan hajat sareng. Ora sing atak rembug ki. Apa? Wis di bojo meneh apa urung? Lah ngopo to kok ngurusi kene? Mas Gareng apa jenengan ra mesakne aku to, Mas? Ngapa? Aku seprono-sprene dhewe lho, Mas. Jane arep mesake kowe ning bojoku ning omah galake ora apa-apa. Ya wis rasa ya. Aku- Wis ning omah ke diopeni ya ta. Mbak Yu garenge, Mbak. Wah jane lho. Garwane Mas Gareng sakniki, Mbak. Wah, tambah lemu ya ta. Subur pokoknya. Lemu putih. Wah iya. Kok sik sapi apa piye? Ora tegese awak ngopeni awak iki pinter. Lah ya lemu ngono wae lemu putih sapi. Aku seneng kuwi wiwit iki. Ngapa Mas Gareng? Nganggo klambi iki ora tau budhek mesti gembebiar. Kaya anu ya kaya ucapan selamat tahun baru. Lho, niki lak nandhake nek bersyukur. Syukur. Wonten dalu Ah, menika. ngono. Menika tutup giling to, Mas. Ah, ah. Ora ukur penghasilane. Betul. Nggih. Oper seperti Luar biasa. luar biasa. Elok. Elok. Nggih. Aduh aku iki kangen karo kowe lho, Wit. Kok makmek ora dudu mau krime barang kok ya. Ah dudu mukrime lak musime. Lho, Kuwi musime jenenge wong apa? nekat ya. Musime apa nek Lho bengi kene? musime wong nyedulur ki ya kudu ngene iki. Oh iya ya, Mas. Lho jenengan ora mesakne aku apa nek seprono-seprene urip pijen ngono apa piye ngono? Ora tau duwe kerentek piye? Aku jane arep mesake karo kowe ning ya ora ono sing mesake karo aku iki. Ya didongake ben. Ya tak dongake. Muga-muga ndang ana sing ngenggo ya, Nduk. Kok ana sing ngenggo kaya hem wae. Lah iki Kok ana sing ngenggo. lho sekese ngenggo dadi sisian ngono. Oh lho. iya. Ah. Oke. Nek ya jenenge anu jodoh ya Mas Gareng. Heeh. Heeh, sing enong kan ya isih ijen. Sing enong ki jen. Sing menika Gusti Allah ingkang amrung. wong jenenge oh ya kok diinteni wae jodoh. Aduh, Apa? kejebret matanya. Wah, sajake itu anu iki. Weh lah. ta. Aku ora entuk duit kok kowe ora patek. Lah ngopo kok Iki ana sing ngekeki iki lho. Ya, nggih. Wah, Apa Mas? entuk rokok ngayogja Apa ayo Jawi? Marlboro. Kai Malioboro ya. Nggih. Ngersake apa Mas diwaca Mas Gareng coba. Nggih, ayo. Wah, menawa. iki ora jaluan lagu iki. Lah napa? Koran. Kok koran piye to? Ya. Oh, oke. Apa Mas? Mbuh. Assalamualaikum Bu RWB. Waalaikumsalam Bu RWB. Allah. Ya. Oh, ngono ta singkatan to. Lah Kok RWB. ya. kelompok penggali kubur. Kok ora ngak weh. Kok sik to? Kok terus diuncalke iki lho. Kelompok penggali kubur. Lah terus lah ya piye? Heeh, piye? Terus kok diuncalke ngopo? Lah, wah iki maca surat iki ngalup iki. Aku anggar bangsa kubur ngono ki bingung e. Heeh, kelompok penggali kubur. KPK disingkat KPK, kelompok penggali kubur Oh iya. Desa Trangkil. Nggih. Mas Bayu sinten yogonipun ingkang badhe pesen? Ngalah ora. Wis ora eneng kuwi. Kuwi apa senang. Lah kene kowe ya wedi. Oh. Minta lagu Heeh. Bengawan Solo. Oh, nggih. Ojo Lamis. Nggih. Menika dengan ucapan kepada Bapak Petani Tebu PG Trangkil Nggih. Kebon Agung dengan nggih. Semoga Dah. giling tahun 2024
sukses. Amin, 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 amin. Nggih, diaturke, iku diaturke. Iki dari Bapak Imam Sudomo. Oh, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngersake aja lamis ya, Mas. Aja lamis. Yo diaturke sik aja lamis. Nah, ning kula nyuwun dibawani sing bawa Mbak Wiwit. Aku wis kangen aku. Lah iya, ya kaya apa suarane niki tak kintunke para kadang-kadangku sing saka Bindar Juwana. Pak Haji Jasmani sak para kanca sedayanipun. Nggih. Nggih. Lan mboten kintun Mas Gareng. Sinten, Kula Mas? kintunke kanggo Mas Nur Hadi. Iki sok bakale wayangane Growong Lor. Wah. Karo iki sedulurku lanang Pati ya nonton iki. Sapa? Kancil iki mau. Oh nggih. Jasmani nggih ugi. Nggih, heeh, tak kintuni. Terus kadangku dalang ini Mas Eko. Oke, Mas Eko. Ya Mbak, diaturke Mbak bawane kaya ngapa suarane. Maka. Nano. Tak pikir-pikir iki kancaku kae picek ya. Lah apa to? Wong ayu, suarane apik, iso golek pangan dhewe kok dipegat. Lah wong jenenge jare sampean sok ngendika to sing jeneng bojo iki durung mesti jodoh. Oh ya, berarti Ya panjang. ta. Kadang kanca malah iso dadi bojo. Oh, lah kuwi beresiko. Kok beres. Enak anak dhewe ning kene iki lak ya enak-enake pacaran. Nggih, tak pucek-puceke kowe ndang ketemu jodohmu ya, Nduk. Iya, heeh. Gandeng iki anu cakepane gandrung ya Mbak Wiwit mang gandrung Mas Gareng. Lah, ya ta pun niku manganggep wong sing bagus dhewe. Arep kaya bokong diketi-keti ning nganggepen kuwi bagus dhewe. Sik to, Mas. Pertanyaane sing arep ngiketi bokong iki sapa? Wong upama kaya. Dengkul diketi-keti kuwi iso kok bokong diketi-keti. Ya, tenano. Kang Mas panjenengan mbok ampun lamis-lamis kados ngaten to. Ati panjenengan cinta. Ning kok sajake kok kalih wong kaya ngoten to. Sing salah ki kowe. Lho, lah dalem salah napa? Yen niat gandrung aja ning ngarepe wong akeh. Anjir. Nang mburi trek. Wong kaya jeneng iki mau iki kaya ketoprake ya ning panggung ngono kok. Oh ya, tutup nanggonmu nembang tak Lah. matake ya. Ya. Aku jan kaya ketoprak anggotane ketoprak kancil ya. Iya. Nano, ya Mbak. Wong saja Engko Mbak Wiwit ora mung nembang tok lho Mas Gareng. Napa, Mas? Kangen karo beksane Jaipongan. Ya sing tak anteni kuwi kok. Nah, terus sing Aku- ngendangi anake lanang. Wong kae. anak lanang gak dadi. Heeh. Anak lanang magel. Iya. Mari, Ya. Ora cacek kok. Lanjut. Mong leng Ano. Yen kowe seneng lamis Nano. padha
nonani sesra Apa kae? Greget saute. Sing Rangwati greget saute. Mbok aja seneng nano yo siap-siap nggih seneng lamis padha karo demam ngono citro dimbui bare sing nembang Pak Iwit. Yo monggo diaturke, aja lamis. Monggo. Monggo cah, yo. Oh, soles Pak Iwit. Ya, monggo. Dua kali. Nggih. Sing kedua kur ya, Nduk. Nggih. Matur sembah nuwun wis diaturke. Iki aja lamis penyuwun saka kelompok penggali kubur.